Sing beteti jan kondang. Jelali kok didelok nang YouTube lho. Tak upload nang YouTube engko. Kondang kok, guys. Jadi. Ini jagal wong. Jagal wong. Jagal wong apa? Jagal wong. Kondang kayak sik. In. Larang in. Proses. Bumbu guys iki. Bumbu lho iki. Jus bumbu. Wes, gorono. Ngarep. Iki wis diagung tok. Gaji ini. Gaji. Jagal wong kok ngene. Agak nih. Jagal. Ati kok ngene lho sapa iso tak adas Sampai ketot-ketot ladine iki. Tadi pali. Iya pun. Lah ini ora oleh dikagih. Wis wae. Ketot kok ngene. Bapaknya tak Yo kebo. Mana jadi cita wong ngangkat aku aja.